ingkang ngelarakeun pangeningan ya sirama
panjenenganipun kabayan dewa kabayanipun nampi utusan dewa iku salerakian mbak sinten kang utus sinten kang dipun utus kang utus saliranipun kiamat wonten malih panjenenganipun Semar Kunjung Tunggaling ngerasa Semar sana dalem kunjung iku kepakuning alam laku alam jabarut alam nasib alam batin alam goib alam barjah kang sampurna sempengangan markakan nyeraken dan kemakmuran ujian punah-punahai roman tadi pramila ladek waya wayang dipun sumpah maring dalang ilang dalam wujudna wayang ilang wayang wujudna dalam angsa jenenganipun loro-loro ditunggal tunggal ilor diupamakeun lir gelis lan manisipun dalam sedekikan nyata wakil dalam sejati senak sini magaripun papat guru wetan kinukan kuit iya pertama menekung kaya Alone
Kang bukaning sinarita ingkang eka adidasa nama kula eka iku sawiji adiku kang linawih dasa iku 10 nama iku jenengan Purwa iku wetan awet tidak mampu bukaning sinarita pakelaran jauh Ajarios di pertambangan Putarung Rasi kesama Sidi Kasumpingan Anoman Wajah Rasulan Upamai ditunggu umur Anoman parantos sababarahaan parantos ratusan tahun umurna lahir ilmu naon anu dipilih ku Anoman dan ieu nabihan ka ider rasi kesrasi punira kangandika kawadari pisan daerah Anoman bagya